Sapa iki? Takon karo aku Pujangga Negara Bathasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta Witara irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, Bapakmu tak bondo. iso mbondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tak antem pisan mesti modar. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Maratuamu wae, udu. Sapa iki? Iki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu ora. Sapa itu? Begawan Liceng Suwi. Weh lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, Wah, antil mudar ora. Ayo, kowe arep ngopo kowe li? Ya mundur on. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur Gong, tandangane Gong. Hati-hati lho Truk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi. Ora wedi ya. Apa-apa. Tiba ning awakku arepa kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadean saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Ning nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk iming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Sapa iki? Takon karo aku Pujangga Negara Bathasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta Witara irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso mbondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tak antem pisan mesti modar. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Maratuamu wae, udu. Sapa iki? Iki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu ora. Sapa itu? Begawan Liceng Suwi. Weh lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, Wah, antil mudar ora. Ayo, kowe arep ngopo kowe li? Ya mundur on. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur Gong, tandangane Gong. Hati-hati lho Truk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi. Ora wedi ya.
durung apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadean saka Ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Batasari Mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk iming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot.